Wis siap. Ih, dua lepet dua. Jare nek lawoe apa tin? Nyemek. Lawoe nyemek. Lek mencret. Iki lho nyemek dadi. Ngene ya cek golek-golek iki. Tuh, tangan. Ayo mangan. Iki mangi wae maneh warung critane iki. Kok sibuk yo. Ku gak entung ae. Mangan bisa, guys. Ketawan. Bu, mampu. Kelupuk gorengan. Kebah, gorengan, Bah. Ya Allah, seger, Masya Allah. Udah pernah jari, ya Allah. Ayo makan lagi. Ya. Malah mangan-mangan. Ini kilo tempe sini. Mau. Tempe mau. Enak. Ayo lah, makan lah. Bawang jagung, Mas. Bawang jagung. Terancam. Makan ya, Man. Aku, Bu. Iya, gak apa-apa. Wah, udah, Mam. Apa ini? Apa sih melok-melok? Melok. Mau, gak mau. Gak mau. Mau apa? Mau mangga. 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 Mangga ini kuat lah. Putih-putih ku isi. Mau gak mau? Udah mantap, Put. Eh, balannya kalau diceluki. Baca doa, Bu. Baca doa, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Comos ya terusan. Baik, Batum ke Batum. Halo. Mangan sawah istimewa. Istimewa. Mangan nang ndi yo? Nang cepu. Bener. Bu. Ya, Bu. Mangga niki. Pemantan niki le. Mbak Tiara. Mangga. Mbak Tum, mau ngurung mangan lo sedino. Kesu aku. Mbak Tum, mau Mbak. Mbak, Mbak Tum. Kulah Mbak, apa Mbak? Kulah Mbak, aku lah. Mbak, aku lah, Bu. Ini pantung tuh itu. Bisa, ha? Halo, Mbak Cici, anu. Ya Allah. Bisa, aku bilang. Nikmat masih, yo. Kalau nggak, kita suka jagung. Ambek apa jenenge terancam. Wah, lah enake ya Allah. Lu pedam. Mbah, mriki le. Kulo Bu, sapa ki Bu? Iku lho, nyebu mantan. Kene nek kethuke yo. Mangga ta, Bu? Mangga ta, Bu? Mboten apa, Bu? Ki gorengane iki. Ala iki lho. Enak, Bu. Segere ya Allah. Mau aku jenis petunjuk enak lombok ya, aku jagung. Enggak kok, ini kok. Jadi apa sih gulawah petung ini? Lombok itu, lombok hijau, paron lombok itu. Iya, namanya. Kalau ini gagena nih gimana? Ini Mbak, Mbak, mau gak? Ini kri. Mbak? Ini Batum, berikile. Berikile atau tolong? Ora apa-apa bare mangan sawah piye? Endah to, Mbak, mriki le. Niku lho Mbak enya, Mbak. Mriki le. Ini lho, Bu. Kono, Mbak. Acet iki kok. Kene. Kene, mriki le. Sedina to kuwi mang kuwi. Hah? Entuk kuwi mang. Ya Allah enake masak ombak iki Mbak. Iya. Enak Mbak. Bu eh, padam iki sene. Oh, nang padak. Nang tanamno sik aku. Nang HP kok ae Mbak yo. Rupane iki ngatene koyo. Lah ndek sore mantuku njaluk fotone sampean, Bu. Engko tak fotono bareng. Dulure Jakarta klometeng jerene kudu anu. Lah nggih jenengan mriki mengke dulure ngertos mriki lho jenengan. Engko tak fotono apa?
mantune wis. Monggo to. Desa ora menjalo. Tapi ae urung sampean sampe madami semua tak foto to. Monggo. Foto desore mantune. Ya ya mantune. Ya Allah. Nah tangane ngene iki. Apa ngapa? Aku tibak cangkemku bareng tak nggo anu arep apa? Nak tibak cangkem. Mpun mak mpun mangan mendek apa? Mpun mpun. Mpun mak mpun. Ya pokoknya apa sih pak? Ini peti pak ngeris pokoknya mantap. Oh enggak niki, enggak niki, enggak bu. Niki le sarang main. Aku kan nang foto mentino tak kandil anak aku. Ya, aku tak foto nang kok. Wes nang ora kene enak mak tenan mak. Ya pun di penti ya pak, pun boten nanten rongan. Wes sesuk anu tuku hamburger din sesuk yo. Wah cocok iki malah ya. Nek kono lho edek. Nang ndi? Kono lah sing mak. Yo. Lah aku dijak ora e? Heeh. Heeh. Ya yo, ya yo. Hamburger iki panganan aku. Enak sambel lho sik bedong telo mak. Iya. Wes ae. Heeh. Anu direncana sik no lho. Esok telo nang kula nomah api. Mbak pedo mak, enak e mbak mak. Aku sing godhong telo. Heeh. Sing nyantul nomah eta. Heeh. Esok bala-balane tak kandhani. Tin apa le? Tin. Iya ya tin esok tin ya. Tin ngono sik. Tin keluar gantung ngono. Heeh. Utak makku baturku tak kandhanane. Heeh. Iso lagi mau ora metu kabeh wis gak enak. Wis gak enak entunge. Iya mak esok kula ku sing masak lek ngatini beno. Mbak doang taruh setengah mateng. Ngambil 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 mak aku lawanya tempe kena bintak ibu mak ngambil ngambil apa? Mak ngambil kena bintak camping tok ini kono alas kono ya ya alas di yang tinggal ini yang ini kita larang ya betul cuma rapet ini mbak nganu ini kono aja anak mbak siapa? Mau enggak tak? Bu itu main gue aja gitu itu ya niki beriki le nah kok apa? Beriki pasang pentong mangan aku mau bisa kalo ingat tinggal berika niki asal lagi gede ku aku lagi lo tak ingat no kau liatin apa niki gorengannya niki tapi mau tak kau tuh gorengan apa kau ini kau ini tak untinnya nggak wa saya tiktok kayak gini mau gue orang niat nonton nih nggak nak niatan mbak arah gorengan mbak nih mau gue orang tuh suka nih. Enggak niki lho, monggo. Mbak Ra, monggo Mbak Ra. Pestiku tak apa pestiku? Sambung ya. Ana, nani. Pintep kok langsung jeng deng. Ini mulai jam 1 mah lho. Sangge. Mulai jam 1. Darene. Kula mbek mak e. Kangen mak Dames. Nggih, Bu. Nggih. Sesuk nang gedang tak kon delokno nang HP. Sesuk nek balane akeh masak sing akeh. Yo karuan lho, karuan. Besok ini arek entung nek entung enak gak basan. Mboten napa, mboten masalah entung. Napa? Ron tahu. Hah? Mbak Rene, kita foto bersama. Eh, Nek. Endi mulo? Gede mangke lagi urung pulih mule. Urung. Mane dak mane? Nek larang lenden nang jati kono. Heeh. Tak dede-dede. Eh, napa mule? Keluar gantung. Enggak aku ora dimbuh mbuke niki gantek melamele. Itu lalatan. Heh. Seger ngombe ya, Bu. Enggak, enggak. Mantap. Ya Allah. Sampai Allah YouTube. Tipak mat. Kok gini, nek iso nang nek mlebu YouTube. Aku nang kono anu naku. Lah warbuke terus ayo mlebu nang anu ya. Iya, Pak. Ya, ndas karo kula em gandos. Kata mantu. Ya Allah. Kedema gak mulih, Dik. Ya Allah, ndene nek lomboke. Urip nang nduk ya Allah. Ya Allah. Mulih entung, Mas. Kuwi lho, cek cak lho. Sesuk nek isek kepethuk neh sesuk anu ngang. Adang enak apa tin besok tin yuk tin ayo tin yuk masuk ke rumah enak itu pedone gimana maido eh pedone kegaringan nih kayak tomat kalau buat tomat ya besok ya neng alas kono tapi hijau loh mak
Lambe ijo nggih. Alas sing kono lambe sing ngertek mau. Lambe ijo mau pedo. Wis jam pira, Tin? Jam pira lah? Jam 10-an wis dingan. Jam 10-an. Jam 10 ya. Jam 10 esuk ku ya. Heeh. Tin kok esuk dadang, Tin? Ayo bang gobat. Padahal ki panggonane yo resik yo. Iki enek ulone yo. Ya Allah, tuh selamat dah. Kelas iki. Foto dulu be padame kancane ben. Ya Allah, ulone kalu garu. Delek kae Tin. Tin ora apa Tin kae Tin. Gak apa-apa, ora ganggu. Iya. Kula dumung. Pak, gak ireng. Gak dumung. Kaya ngene yo, meling-meling. Pak, lu apa kene? Wis dadi kuwi dadi pangan gorengane, Dok. Wes. Ono mas. Bawar gorengan bawar. Bawar gorengan, Mbah. Apa lagi? Lah, baru aku entuk 5 gelas kok ono kono ta. Satu dengke yo viral perkara nyurung bis. Besok ya viral nyurung bis, rang nyurung bis sampe. Bis e bosok. Bis mogok ape joget ning ndoro ra sido. Bisa bosok dadak man. Masak eh. Jenak asal pinten gelas bah wau. Duka ning sang mereka ibu. Oh. Sampai tumbas. Nggih, Bu. Ditumbas. Sampai tumbas. Piye, Din? Kerek kok. Aku. Okay. Om, kau mah renek sing. Nek ngono yo nggenku tumbas, Mak Demis. Oh, oke. Do mari kabeh iki. Nek nek entuk 20 kilo. 20 kilo. 20 kilo. Iya sesuk-sesuk ae guys. Iki gak go duwit aku, Mbah. Iki go tak go tas tok. Iki iki mangi ra nek. Delok Tin sepilno Tin nek duwite apa ora delok Tin. Mboten ngoten, maksude mboten beto arto. Tas iki iki nglemprak. Nggih, 2000 tok. Yo, tenan. Enggak usah, Mak. Tenan wis. Aku wis yakin kuwi. Tak go duwit iki. Wong tas tok iki gak HP. Eh, tunggu Mak. Piro, jenengan pinten gelas, Mbah? Apa lah wong enak ora enak gelas ae, Mbah? Nggih, pun kayak mriku pinten. Nggo apa? Endi tunggale endi? Nang mana? Ampun. Aku lagi budal kok. Biasane nek sampeyan blok iku 2,5 gelas. Kuwi, ya wis tak kertas tane lho. Tak kertas, Mbah. Apa dijaluk nang ae? 2,5 gelas. Apa ngono? Eh, iki genku jere. Lah, eh, warung ngene buku, Mbah. Warung iki lho gak warung. Duka kantun jenengan kok biasane piro lah. 20.000. Arek kantun jenengan. Astah. Sak gelas. Ya wis aku ning ngono njaluk 30.000. Lah. Tak kae Bu sono ngono. Tak kae. Ah wis jurun narono kuwi iki enek ulo kok gak ming edang-edeng ning kono e. Lah mak sing tak kena 10.000 ning warung berarti ya. Aku wis ndek ini nek yo bahan iki tong. Itu nggak gue emang merah gak ada yang merah merah dia ya nih ini untuk namanya ini mau ngerap apa agak gitu tua nih aku yang semangan no renek mak sih sudah putus kilo lah ya uang semangan juga gelemi malah wes gede nek sak gelas nek sak gelas 6.000 berarti nek ping 3 wak 18.000 pira sak gelas nang merah 6.000 6.000 mbah merah tiba Pak Adi 10.000 kok e tak wes Pak Adi elek Mamang golek entong Pak Adi iki lho 87 ha nek bocah cinta jare 7 8 kon mek none ya wis 8 berarti 8 nek ping 3 kene beki 2,5 ya nek pet ya. Mbah. Roroh, piro roroh. Aku biane 2,5. Eh, yo mak. 18 sampe 4.000 ya pet. Iya. 22 berarti. Iki lho piro? 16. Ya 16 sampe 16 tambah 4.000. 4.000. 20 ya, macet susuk 2.000.
Wes, ya Mak. Yo matur nuwun, Mak. Yo entuk aki. Yo entuk aki kok wis golek. Mbak mboten beto harta, Mbah. Lah sesuk yo kena, Mak. Sesuk genku yo tak ketokno ya. Wes to adikku Mary, guys. Sesuk kita bareng. Sesuk nggo dhuwit, Bu. Nggonku bareng iki bareng. Yo ayo, Mak, jere Mak. Yo sak gelas ae. Ngono ki aku wis yakin nek odo wet ki rene isine digondol kental-kentul. Buku yo meri kae, Mak. Lah, mangan renek, Mak marai. Golek tak do. Nggih, Mbak, mboten apa, Mbak. Lah iki wong pancene yo kula iki niate niku ayo golek tin karo syuting karo apa ngoten. Mboten niat rupane ra ora di syuting tibake. Sesuk diborong sing gedhe. Didol ning kono. Lah dawane maju kok kabeh. Apa nih? Bongko saiki. Mas Arifin kan yo seneng, Mas Arifin. Wis aku sesuk gawa mang. Sekelo iki. Sekelo piro kowe? Sekelo 30.000. Kelo bot, kelo bot. Acur pokoke. Bonus gagang telo yo nak acur nak acur. Wis dikilo, wis dikilo, sesuk dikiloni wis. Dikilo, sesuk gowo timbangan. Ya tak gowo timbangan aku. Sekelo 50.000. Ah, wis ben dijolo pitik sitok mangan. Mbak itu jalan pitik sitok jarene. Aku pitik sitok sak kene. Walah. Lah, sampe ora tak kon bontot ta. Lah, antarane jam siji nek sekelo ya nek 12 berarti genku mang ya. Heeh. Nek 10 gelas berarti. Wis untung kita akan pulang. Pulang. Lah apa golek? Mulih le wis bek je. Iya, wis mak, wis mak. Heeh. Apa bobok iki genku kae utang sesuk tak. Kita borong entong guys besok guys. Akan review lagi entong yang ada di desa Dau. Pokoknya seluruh Blora. Iku lho, gak ada nih desaku. Usume yo ngene iki sing dipangan yo ngene iki. Dadi yo ana sing didol golek duit. Timbang tengok-tengok nang omah gedes-gedes entuk dik 20.000 kan lumayan. Kene kudu tuku tempe sing ora doyan entuk. Berarti kiki Gusti tolong kayak rezeki ngene iki wah sangat luar biasa diindumi kabeh. Karek wonge gelem keruntek apa ora. Ngono ngeri. Nek timbang tengok-tengok ya lo keruntek lho Bu. Halo keruntek iki lho. Lah wong entuk sithik-sithik. Iki menambah lapangan pekerjaan para ibu-ibu, para anak-anak, para gadis-gadis. Gadis-gadis. Gadis entong. Wes mulai. Boleh enggak semantuk? Apa ke pokok-pokok yuk, pulang yuk. Oke, okay, sih gitu. Dengan tung-tung. Es? Suwe mana? Kita ada mah. Hei, 1, 2 kita ada. Iya, udah. Ayo, put, kena put.